Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wala qawla wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bada asa klaula ko ausakot yarid ginan bi an yaf'ala angsanin fukit. Bada asa ing dalem sawise lapat asa iklaulako lapat iklaulako. Ausaka lapat ausaka. Kot yarid terkadang temeko opo ginan ngalap cukup. Bi an yaf'ala kelawan mundurek kang manjinge lafat an angsanin saking isim kang kaping pindho fukida kang disefekake apa sanin. Iktasod dadi tertentu apa asal lapat asah wa iklaulako lan lapat iklaulako wa ausaka lan lapat ausaka. Bi anaha kelawan sak temene lapat asah iklaulako ausaka iku tus tak malu digunakake apa lapat asa iklaulako lan lapat ausaka. Nakisotan kali rupa nakis watamatan lan rupa tam. Wa aman nakisotu mongko utawi. Wa aman nakisotu mongko anapun utawi nakis. Iku fakot sabako. Mongko temen-temen wis dingin apa dikruha. Nuturake nakis. Apa nuturake nakis. Wa amat tamatu mongko anapun utawi tam iku fahiyah. Mongko utawi tam iku al musnadatu kang disendhekake apa tam ila an marang lapat an wal fi'lilan fi'il. Naku asa ayakuma. Asa menawa-menawa. Apa ayakuma yento ngadeg sapa Zaid. Wa iklaulako lan menawa-menawa. Apa ayatia yento teko sapa Zaid. Wa ausaka lan meme. Apa ayafala yento agawi sapa Zaid. Termasuk iki dilakukan tam, tidak butuh kobar. Fa'an mongko utawi lapat an wal fi'lulan fi'il fi maudhi'i raf'in ing dalem panggonane rafa. Iku fa'ilu asa. Dadi fa'ile lapat asa. Wa iklaulako lan lapat iklaulako wa ausaka lan lapat ausaka. Wastagnat lan semuge apa asa wa iklaulako wa ausaka bi kelawan an wal fi'lu. Anil mangsubi saking lapat kang dinasubake alladzi mangsub wa kang utawi alladzi iku kobaruha kobare asa ila akhirih. Asa lan teman-temane ya iklaulako ausaka ini. Wahada utawi iki istagnat bihi anil mangsubi. Idalam yali. Ida hada utawi iki istagnat bihi anil mangsubi alladzi wa baruha. Iku ilam yali. Nalikane ora nyandingi al fi'la ing fi'il alladzi fi'il ba'daan kang tetep ing dalem sakwise lapat an apa dohirun isim dohir wayasiku lan kang sah apa raf'uhu rafae isim dohir bihi kelawan an wal fi'lu. Wa in waliya mongko lamun nyandingi apa isim dohir hu ing an wal fi'lu nakwu
asa ayakuma zaitun. Asa menawa-menawa sapa ayakuma yento ngadeg sapa zaitun zait. Berarti iki zaitun iku isim dhuhir. Fadaba mongko nglakokake sapa al ustadu sapa ustad Abu Ali As-Sa'lubin ila anahu marang sak temene kelakuan iku wajib apa ayakuna yen to ana apa ad-dhahiru isim dhahir iku marfu'an kang dirofa'ake iku marfu'an kang diwaca rofa tatawa kang dirofa'ake bil fi'li kelawan fi'il alladhi fi'il badaan kang tetep ing dalem sakwise lapat an. Fa'an mongko utawi lapat an. Fa'an mongko utawi lapat an wa malan contoh ba'daha kang tetep ing dalem sakwise lapat an iku fa'ilun dadi fa'il. Fa'an mongko utawi lapat an wa malan contoh ba'daha kang ing dalem sakwise lapat an iku fa'ilun dadi fa'il li asa marang lapat asa. Wahya utawi lapat asa iku tamatun dilakokake tam wala kobar lan ora ana kobar iku maujud lah keduwene lapat asa. Wadabalan nglakokake tatawa milih tatawa nglakokake sapa al Mubaridu sapa Imam Mubarid Wasairofi lan Imam As-Sairofi wal Farisiu lan Imam Faris ila tajwi zima marang wenangake perkara marang wenangake keterangan atau contoh ngono marang wenangake contoh dakaro kang nuturhu ing emah sapa As-Sa'lubin sapa Imam Sa'lubin wa tajwizi wajihin ya wa tajwizi wajihin lan wenangake wajah akara kang weneh wa utawi tajwiji wajihin akara iku ayakuna yen to ana apa mah perkara ba'dal fi'li kang tetep ing dalem sakwise fi'il alladhi fi'il ba'daan kang ing dalem sakwise lapat an iku marfu'an kang diwaca rufa iku marfu'an kang dirufa'ake biasa kelawan lapat asa isman kali dadi isim laha keduwene lapat asa wa an lan lapat an wal fi'lu utawi fi'il iku fi maudhi'i nasbin ing dalem makal nasab biasa kelawan lapat asa wa taqaddama lan dingini apa kobar alal ismi ing atase isim wal fi'lu utawi fi'il alladhi fi'il ba'daan kang ing dalem sawise lafat an iku fa'iluhu utawi fa'ile fi'il iku domirun rupa isim domir ya udu kang bali apa domir ala fa'ili asa ing atase fa'ili lapat asa wajaza lan wenangake wajaza lan wenang apa auduhu baline domir alaihi ing atase fa'ili lapat asa ing atase fa'ili asa wa in ta'aqqara lan lamun dadi akhir apa fa'ili asa li anahu krana sak temene fa'ili asa iku muqaddamun kang didinginake fin niyati ing dalem ngira-ngirakake wa tadharu lan pertelo apa faidatu hadal khilaf faidai iki khilaf ulama fitas niyati ing dalem tingkat tasniah wal jam'ilan jamak wa ta'nis lan ta'nis fatakulu mongkong
ngucap sapa sira alamat habi goiris saklubin ing atase madhabe sakliyane Imam Saklubin asa ing lapat asa. Asa ngene ya. Fatakulu mongko ngucap sapa sira alamat habi goiris saklubin ing atase madhabe liyane saklubin ing lapat asa ayakuma asyaidani. Asa menawa-menawa iku ayakuma. Iku ayakuma yen to ngadeg. Sapa asyaidani sapa Zaid loro. Wa asa lan menawa-menawa. Ngene ya. Fatakulu mongko ngucap sapa sira alam madhabi goiris saklubin ing atase pendapate sakliyane Imam Saklubin ing lapat asa ayakuma asyaidani. Asa menawa-menawa iku ayakuma yen to ngadeg sapa asyaidani sapa Zaid loro. Ngene ya kenek ya. Ngene ya kenek. Asa menawa-menawa iku ayakuma yen to ngadeg sapa wong loro asyaidani sapa Zaid loro. Wa asalan menawa-menawa iku ayakuma yen to ngadeg sapa wong akeh. Yen to ngadeg sapa pira-pira Zaid. Apa azaiduna sapa pira-pira Zaid. Tatawa ngene ya kenek ya. Wa asal lan menawa-menawa iku ayakuma yen to ngadeg sapa wong akeh azaiduna sapa pira-pira Zaid. Wa asal lan menawa-menawa iku ayakumna yen to ngadeg sapa wong wedok sapa alhindatu pira-pira hindun. Wa asal lan menawa-menawa iku ayakumna yen to ngadeg sapa pira-pira wong wadon sapa alhindatu pira-pira hindun ngono ya. Fatati mongko teka sapa sira bindomirin kelawan isim domir fil fi'li ing dalam fi'il li anad dohira krana sak temene isim dohir iku laisa ora ana apa isim dohir iku marfu'an kang dirufa'ake bihi kelawan fi'il. Balwa balik utawi isim dohir iku marfu'un kang dirufa'ake apa isim dohir biasa kelawan lapat asa. Wa ala ro'yis salubin lan ing atase pendapate Imam Saklubin yajibu wajib apa angtakula yen to ngucap sapa sira ing lapat asa ayakuma asyaidani. Asa menawa-menawa sapa ayakuma yen to ngadeg sapa asyaidani sapa Zaid loro. Wa asalan menawa-menawa apa ngono ya. Tak baleni ya. Asa menawa-menawa apa ayakuma yen to ngadeg sapa asyaidani Zaid loro. Wa asalan menawa-menawa apa ayakuma yen to ngadeg sapa asyaiduna pira-pira Zaid. Pira-pira Zaid. Wa asa lan menawa-menawa apa ayakuma yen to ngadeg sapa alhindatu pira-pira hindun. Fala takti mongko ora teka sapa sira fil fi'li ing dalam fi'il bindomirin kelawan domir. Li annahu krana sak temene fi'il iku rufa'ake apa fi'il ad-dhaira ing isim dhair. Alladhi isim dhair. Ba'dahu ing dalem. Ngene ya. Li annahu krana sak temene fi'il iku rufa'ake apa fi'il ad-dhaira ing isim dhair. Alladhi isim dhair. Ba'dahu kang ing dalem sakwise fi'il.
ing dalem sakwise fiil. Wajari dan asa awirfa mutmaro biha idasmun qoblaha qaddukiro. Wajaridan lan nyepikake temen sapa sira saking domir asa ing lapat asa. Awirfa utawi ngrofakake sapa sira mutmaron ing isim domir biha kelawan asa. Idasmun ing dalem nalikane disebut apa isim, ditutur apa isim, qoblaha ing dalem sadurunge asa, qaddukira. Teman-teman ditutur apa isim. Iktasot nertentoni tatawa dadi tertentu apa asa lapat asa. Min baini sairi af'ali hadal bab. Saking ing dalem antarane sekarine pira-pira fiil iki labet. Bi anaha kelawan sak temene lapat asa iku idata kodama nalikane ndingini alaiha ing atase lapat asa. Apa ismun isim? Jaza mongko wenang. Apa ayyut maro? Yen to disimpen fiha kelawan asa apa domirun isim domir ya udu kang bali apa isim domir alal ismi ing atase isim asabiki kang dingin. Wahadihi utawi iki jaza ayyut marofian domirun ya udu alal ismi sabek. Iku lugotu tamim, lugote ulama tamim. Wajaza lan wenang apa tajriduha nyepikake lapat asa anid domiri saking isim domir. Wahadihi utawi jaza tajriduha iku lunggotul kijas, lunggote ulama kijas. Wandalika utawi mengkono ida takut dama alaiha ismun iku nakwu zaidun asa ayyakuma. Contohnya lapat zaidun asa ayyakuma. Zaidun utawi zaid iku asa menawa sopo ayyakuma yento ngadeg sopo zaid. Zaidun utawi zaid iku asa menawa opo ayyakuma yento ngadeg sopo zaid. Fa'ala lunggoti tamimin mongko ing atase lunggoti bani tamim, ing atase ulama tamim. Yakunu kang ono iku fi asa ing dalem lapat asa. Apa domirun isim domir mustatirun kang kesimpen apa domir yaudu kang bali apa domir ala zaitun ing atase lapat zaitun. Wa angtakuma utawi lapat angtakuma iku fi maudhi'in nasbin ing dalem makal nasab biasa kelawan lapat asa. Wa ala lunggotil kijas lan ing atase lunggote ulama kijas la domira ora ana domir iku maujud fi asa ing dalem lapat asa. Wa ayyakuma utawi lapat ayyakuma iku fi maudhi'i raf'in ing dalem panggonane. Wa ayyakuma utawi lapat ayyakuma iku fi maudhi'i raf'in iku ing dalem makal rofa biasa kelawan lapat asa. Fatadharu lan pertelo apa faidatu dalika. Apa faidatu dalika faidahe mengkono kilaf ulama fi taknisi ing dalem tingkah taknis wa tasniyati lan tasniyah wal jam'i lan jamak. Fatakulu mongko ngucap sapa sira ala lunggoti tamin ing atase lunggote ulama tamim. Hindun asa itu ayyakuma. Iku lunggote bani tamim ya, ulama tamim. Hindun utawi hindun iku asat menawa sapa hindun. Iku ayyakuma yen to ngadeg sapa hindun.
Wa zaidani utawi zaid loro iku asaya. Iku asaya menawa-menawa sapa azaidani. Iku ayyakuma yento ngadeg sapa azaidani. Wa zaiduna utawi pira-pira zaid. Iku asau. Iku asau menawa-menawa sapa azaiduna. Iku ayyakumu. Iku ayyakumu yento ngadeg sapa azaiduna. Wal hindatu utawi pira-pira hindun. Iku asaina. Iku asaina menawa-menawa sapa al hindatu. Iku ayyakumna. Iku ayyakumna yento ngadeg sapa al hindatu. Fatakulu mongko watakulu ya. Watakulu lan ngucap sapa sira ala lunggotil kijas ing atase lunggote ulama kijas. Hindun asa ayyakuma. Hindun utawi hindun. Iku asa menawa-menawa. Apa ayyakuma? Apa ayyakuma yento ngadeg sapa hindun. Wa zaidani utawi zaid loro. Wa zaidani utawi zaid loro. Iku asa menawa-menawa. Apa ayyakuma ngadeg sapa azaidani. Wa zaiduna utawi pira-pira zaid. Iku asa menawa-menawa. Apa ayyakumu? Apa ayyakumu yento ngadeg sapa azaiduna. Wal hindatu utawi pira-pira hindun. Iku asa menawa-menawa. Apa ayyakumna yento ngadeg sapa al hindatu. Wa ama gairu asa lan anapun utawi sakliyane lapat asa. Min afali hadal bab. Nyatane pira-pira fi'il iki bet. Ngene wae ya. Wa ama gairu asa. Wa ama gairu asa lan anapun utawi sakliyane lapat asa min afali hadal bab. Saking pira-pira fi'il hadal ing ngene ya. Wa ama gairu asa lan anapun sakliyane lapat asa min afali hadal bab. Saking pira-pira fi'il iki bet. Tatawa ngene ya kena ya. Nyatane pira-pira fi'il iki bet. Iku fayajibu mongko wajib apa al itmaru gawe isim domir fihi ing dalem gairu asa. Fatakulu mongko ngucap sapa sira azaidani ja'ala yandomani. Azaidani utawi zaid loro. Iku ja'ala tumandang sapa azaidani. Iku yandimani. Iku yandimani nandomaki sapa azaidani. Wa ama gairu asa lan anapun utawi sakliyane lapat asa. Min afali hadal bab. Nyatane saking pira-pira fi'il iki bab, iki bet. Iku fayajibu mongko wajib apa al itmaru gawe isim domir fihi ing dalem gairu asa. Fatakulu mongko ngucap sapa sira ing lapat azaidani ja'ala yandimani. Azaidani utawi zaid loro iku ja'ala tumandang sapa azaidani yang dimani nandumake sapa azaidani. Walaya jusu lan ora wenang apa tarkul itmari ninggal gawe isim domir. Falatakulu mongko ora le ngucap sapa sira ing lapat azaidani ja'ala yang dimani. Azaidani utawi zaid loro iku ja'ala tumandang. Iku yang dimani nandumake sapa azaidani. Itu tidak diperbolehkan. Wala takulu azaidani ja'ala yang dimani. Soale lapat ja'ala iku kudu mempunyai domir huma. Soale azaidani. Ja'alani itu boleh, kalau ja'ala tidak boleh. Fala takulu azaidani ja'ala yang dimani. Kalau ja'ala la domir huma itu boleh. Kama takulu kaya oleh ngucap sapa sira azaidani asa ayyakuma.
Azaidani utawi Zaid loro. Iku asah menawa-menawa apa ayakuma yento ngadeg sapa Azaidani. Wal fatka wal kasro ajis fi sinimin nakwi asaitu wangti fal fatki zukin wal fatka lan ing fatka wal kasro lan ing kasro ajis wenangake sapa sira fi sini ing sini lapat asa minakwi asa itu sangking sepadane lapat asa itu wangti kol ya wangti kol fatki utawi mile fatkaisin tak baleni wal fatka wal kasro ajis fi sini min nakwi asaitu wangti kol fatki zukin wal fatka lan ing fatka wal kasro lan ing kasro ajis menangake sapa sira ajis wenangake sapa sira fi sini ing dalem sini lapat asa minakwi asa itu saking sepadane lapat asa itu wangti kol fatki utawi mili fatkaisin zukina iku zukina dikawruhi apa wangti kol fatki zukina iku dikawruhi apa wangti kol fatki idat tasola nalikane tetemu biasa kelawan lapat asa apa domirun isim domir marfuun maudhuun ya idat tasola nalikane tetemu biasa kelawan lapat asa apa domirun isim domir maudhuun kang disemeliake li raf'i marang rufa wawa utawi domir iku li mutakalimin keduwene makna mutakalim keduwene duduhake makna mutakalim nakwu asa itu lapat asa itu auli mukotobin utawi duduhake keduwene makna mukotob nakwu asaita atau asaiti yo kena asaita yo kena wa asaitu ma wa asaitum wa asaituna auli gaibatin utawi duduhake keduwene makna gaib nakwu asaina jaza mongko wenang apa kasru siniha jaza mongko wenang apa kasru siniha kasro sini lapat asa wafat kuha lan fatkai sini lapat asa wal fatku utawi fatkai lapat asa iku asharu luwe kuncoro wakaru alan moco sopo nafiun imam nafe surat Muhammad ayat rodikur yo ayat 22 fahal asitum intawalaitum oleh te waca asitum oleh te waca asaitum ana sing kasra sin yo fahal asitum mongko ana to menawa sira kabeh in tawalaitum lamun mingu sapa sira kabeh bil kasri sin kelawan kasroe sini lapat asa oleh te waca asitum oleh te waca asaitum kalau di Quran asaitum kalau di Quran fahal asaitum ing tawalaitum wa qur'alan maca sapa albakuna ulama kang kari bifat kiha kelawan fatkai lapat asa wabillahi taufik walhidayah waridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.